gara-gara nganggo jilbab iki busur tekon. Mbak Ri, tuku jilbabmu ini nanti kok apik men. Iki lho, kok kenene silang-silang. Nganggone apa ya cepet deh, pasti kok nganggone ra cepet. Makane golek jilbabe ora mung sekedar rega murah, golek sing modis. Cara pakeke piye to Ri, gek bahane kandel apa ora? Nek kowe kandel tukumu jaket, aja tuku sing bahane jersey. Wong jersey ki ning endi-endi menyerap keringat. Menyerap keringat ya bahane kudu kandel sing ngudukke sapa. Jenenge bahan jersey ora kudu kandel, kuwi lagi apik. Sing penting penak, nyaman jahitane wis saiki golek jilbab burine. Pek to. Piye kontra Nasir busur ndeleken. Ya ta apik to iki kok ora senada to Mbak rok lambimu ya sak karepe wong coklat ki wernane ta tak kei ungu yo men, akeh ijo yo men wong kowe ndelok videoku ra tuku-tuku ki jenenge pasi. Silang kene golek jilbab ki ora masalah rego. Modis ki nomor 1.